Ayo, rasa dua nyawer, mau seragian, gue samu mulai. Tawalnya mau jajal saweran. Mau seragian di mesake, yo, aduh. Ayo, kangen ya semua. Digalang ke. Ayo. Kowe ninggal ke
Monggo. Lali janjine Pak Pardi. Ari. Seragen yo. Cancane kowe ngerti gelagatmu saja nyobriane atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Kelinci cemase monggo nika Pak Apa-apa kudu iso. Aku mesti siji wae. Yo. Ayo yo. Jangan atau mundur. Atau tetap jangan banyak yo. Ngogami kota sateruse asik. Margo aku Haji Saryono sing tak tresnani wong ayu ucul yo. Garap pupuh yo jan gayeng ora koyo dino iki yo. Yo, sing pengen nyawer. Sing wol siji tok iki liyane ndi iki? Wol. Yo nyawer marek sing wae. Yo. Pak Pardi. Ora apa-apa syarat. Aku
Sobri. Oke. Toyo nganggo tek-tek kedomplok kalen. Timbang golek dek luwe pecek aluwo balen yuk. Terus sing ati iki kok ati joget Pak Joko.
Mangga pagi. Dek Wiwin. Adam Arif, Anissa Ayu. Oh siap. Tunggu komandanku. Mangga Baji Soekarno. Baji mongsa mene pungkasane tali katresnanku mung nyatane senjaku ditinggal pepujanku aku nesto lan ora bandha donya man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Dek, Pak Haji bareng kita kesini toh. Sing pundi to? Pak Haji Sherlock rono kae. Piyayine Kang pundi menika Pak Haji? Kang gede dhuwur. Mbak ya ini saya suwe saya tambah ngeso ning nyatane masih drebekal nambah itu nyut saya muda Campur sare nang ndek gawe, Dik. Seragen. Mongsa mene pungkasane tali katresnanku wis nyatane yen aku ditinggal pepujanku Pak Haji Karno Bu Haji biyen mulane aku ra wis kandha aku wis lan ora bandha donya man yaktine kepranan bareng kang durung kanyatan. Dek Riz, ternyata Sherlock nang kene. Ya Allah, assalamualaikum Pak Haji. Kok tak Bu Haji, assalamualaikum Bu Haji. Nah. Soalnya ATM nang kene. Awakmu nyedak ibuke, aku nyedak ipake. Tetep sing cair akung no. Ya, ketoke kono, Dik. Dhisik buke piye, Ja? Niki Pak Haji.
Dik Rizka. Nggo kene nek nang dalan. Niki komandane mangke ngersakaken kembang rawe kon sebelah. Siap. Bablasnya kembang rawe masih. Nggih, siap. Pak Haji Haji. Bandun. Hae Pak Haji. Nah, hae rumiyin. Hae. Pungkruk Haji. Dik weton ngelangon. Alhamdulillah. Tak titeni pokoknya saya nganggo kacamata Dalam Pak Bapak. Mo. Oh nggih siap mangke diberantas nggih. Menika Bapak komandan wonten pundi lenggae? Oh nggih Pak. Ya Allah Pak Haji ngapunten. Biar menika jangan kor nyadong dawuh. Ngapunten. Ya mungkin Wagina. jangan koro. Siap Dik. Bariki nyandi meneh Sherlock-e. Anu saya Bapak komandan. Pak Komandan, siap. Kembang rawe berkembang rawe menika Pak Haji lagune wau jangan koro. Oke. Pak Haji sampun. Sampun menika. Oh, Pak Haji Sutino oh, jangan koro Pak Haji Sutino nggih. Ya menika kakakipun Pak Haji Pak Haji Saryono. Saryono nggih. Ya Dik, bablas kembang rawe. Mbok Bablas kembang rawe. Oh ya. Mbok yo. Saya suwe. Saya tambah. Yuswa. Niki. Bapak komandan. Pak Cita, bue cair gak? Bue cair apa? Urung. Bue. Baji. Haji. Bapak komandan saya ya. Sebabnya Pak Haji. Bapak komandan nyaputi Pak Pardi. Bapak komandan sebelah mana Sherlocknya? Ceritane mong seneng tunggal sak balik. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer. Saben dinan saya asuh. Bapak komandan Saben jejer nyakel tangan. banjur ngomong sih. Ngomong mas, aku tresno kowe. Ceritane mong seneng tunggal sak balik. Wiwitane. Wiwitane lunga jejer saben dinan. Saya suwe. Sofi saben jejer nyakel tangane. Banjur ngomong sih. Ngomong mas aku tresno kowe. Gampang kena atiku digawe lara. Gampang melati agawe larane ati. Gampang kecubung atiku digawe bingung. Gambange mafare tresnaku wis kadung buyar. Aji mula wong tresno ora kena sembrono. Nora becik anggone para wanita. Gambange rapi iku. Jangan koro masih. Rasane tinimbang rame luwih becik tak tinggal bae. Katur Pak Haji. Sragen, maju sragen. Iya. Bapak nyanyi malih. Satu nggih. Bapak mau nyanyi. Siap. Kabeh katon bali. Tino
kersane Gusti. Rondo komplit. Monggo Pak Nom. Rondo kompling Mas. Halo. Selamat Pak. Lanjut rondo komplit. Ahe. Masuk Pak. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi